Oh, lombok gede-gede. Iki mesin basne sapa? Luhu. Mbak Nurul. Bilang apa? Bismillah sik. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana. Bima. Wakina. Amin. Ndang kuwi lomboke dibuka iso apa ora buka lomboke? Nah, wis disokne kono, sak acara-acare. Wah, sarapane engko gek ngombe mie obat ya. Ben pileke mari. Obatnya nggak boleh Pak Iza. Disokne. Ya kok ben dicikokne karo Mas. Nggak boleh. Biasanya aku lari. Biasanya lali. Biasanya aku wow. Wes. Arondo ke gede. Terus lomboke ya gede ya. Lomboke sak jempolan. Wes, ndang kok dimangan. Karo bakul. Pak Ninja, piye-piye? Ninjanya kayak Pak Ninja asam. asam. Asam.